Wilujeng Bapak Ibu lan sedulur-sedulur katresnan, pepanggihan malih ing cariyos basa Jawi. Katur donga saking kula, mugi kawontenanipun Bapak, Ibu lan sedulur-sedulur katresnan tansah sehat, semangat lan lancar anggenipun makarya. Amin. Ing wekdal niki kula badhe ngaturaken cariyos alaming lelembut kanthi irah-irahan kepanjingan rohe pelukis misuwur. Kados pundi lelampahipun? Sumangga sugeng midhangetaken. Frederick L. Thompson ing Brooklyn, New York wis dikenal wong akeh dadi pengusaha toko cilik kang adol barang mas-masan. Seminggu sepisan, dheweke nekani rapat kamar dagang ing wewengkon kono lan saben dina Minggu Thompson sekeluarga ajek nekani kebaktian gereja. Kejaba urusan tokone lan kewajiban sosial iku, Frederick Thompson ora nate ketarik marang bab liya-liyane. Dheweke kurang banget mangerteni marang kesenian utawa kasusastran. Pancen kabeh mau ora penting kanggone dheweke. Ing wayah sore sasi September taun 1905, Thompson wis nutup tokone sadurunge wayah tutup. Tanpa ngomong apa-apa marang bojone, dheweke nganggo topi budal metu saka ngomah. Mulih wengi lan nggawa bungkusan-bungkusan. Ing bungkusan-bungkusan kuwi ana potlot, konte, cet banyu pirang-pirang kotak, lan cet lenga pirang-pirang tub. Bungkusan sing luwih gedhe meneh isine jagrak kanggo nggambar. Nyonya Thompson jegreg gumun kinupengan piranti-piranti nggambar kasebut. Thompson banjur nyediakake panggonan ing kamar tengah lan ngedekake jagrak ing kono. Cet-cet, kuas-kuas lan piranti-piranti gambar liyane dicepakake. Sabanjure dheweke kandha marang bojone nadyan katone kaya wong sing rada gendeng kae. Dumadakan wae aku krasa kudu nggambar. Greget iki wis ana wiwit esuk mau, kaya-kaya pegawean ing toko. Sebab sesuk-esuk aku wis kudu wiwit nggambar. Kahanane Frederick L. Thompson sing maune ora nate ketarik sethithik marang apa wae kang bisa disebut seni, saikine wis tega ninggal tokone merga dheweke arep ngayahi pegawean anyar. Ya kuwi gambar utawa nglukis. Telung dina sawise iku sauger isih ana sunare srengenge, Thompson gambar terus tanpa leren. Suwening suwe gambare sing wiwit wis katon wujude, yaiku sesawangan alam ing mangsa panas, kebak mawa warna ijo lan kuning lan katon endah banget. Bojone sing nganti wektu iku duweni penganggep yen sing lanang wis sinting, kepeksa ngakoni uga yen gambar mau apik lan endah banget. Iki sesawangan alam ing ngendi, Fred? Ngono pitakone bojone. Endah banget,
Nanging aku kok ora eling yen nate nekani panggonan kuwi. Aku dhewe ya durung nate weruh, ngono wangsulane bojone. Lah aku dhewe ya ora weruh ing ngendi panggonan sesawangan alam kaya ngene iki. Ananging kaya-kaya iku mung ana ing jerone utekku dhewe wae. Aku mung bisa meruhi wujude lan uga wis weruh carane kepriye sing kudu gambar. Lan uga isih akeh meneh gambar-gambar liyane ing utekku mung kari ngenteni gambare wae. Kaya-kaya pancen ana wong utawa apa-apa ing pikiranku sing ngandhani apa wae sing kudu tak ayahi. Nyonya Thompson tumuli nggantungake gambar sing wis dadi iku ing mburi meja tokone. Let sawetara sawise iku, gambar mau disumurupi dening sawijining saudagar gambar teka ing toko iku saperlu tuku kancing klambi. Lah, iki gambare Gifford sing paling apik. Ngono celatune. Rada lucu uga. Lah wong wis akeh gambar-gambare sing tak adolake. Nanging sing iki kok durung nate tak weruhi ing pameran ngendi wae. Nyonya, mestine nyonya tuku gambare pelukis kondang iki kanthi rega luwih $1,000. Luwe-luwe saiki mestine malah mundhak meneh amarga pelukise wis sedo. Nyonya Thompson kaget lan gumun. Mengko dhisik tuan, wangsulane. Aku kok ora ngerti apa kang kok kandhakake iku. Gambar iki 1.000 sen wae ora bakal payu. Dadi ora usah nganggo rega dolar-dolaran. Gambar iki lagi wingi rampung digambar dening bojoku dhewe. Ewa semono saudagar mau tetep ngukui yen gambar kuwi karyane pelukis kondang Robert Swain Gifford. Apa meneh dheweke saudagar barang-barang seni. Mula mestine ya luwih ngerti. Dheweke banjur kepengin dikenalake karo wong sing dikandhakake pelukis iku. Nyonya Thompson tumuli ngajak saudagar mau nemoni bojone. Frederick Thompson isih terus nggambar. Sketsa-sketsa lan gambar-gambar kang wis rampung padha gumantung ing tembok. Tuan, apa bener gambar ing toko kuwi tuan sing gambar? Pitakone saudagar kasebut. Thompson mantuk ngiyani. Layan mengkono, Tuhan isih perlu mbuktekake. Amarga aku wani sumpah yen ahli-ahli barang seni ing ngendi wae bakal mesthekake sketsa-sketsa lan gambar-gambar iki kabeh karyane Robert Swain Gifford. Kamangka pelukis kuwi wis mati 10 dina kepungkur. Robert Swain Gifford kang lair ing taun 1840 mau sawijining pelukis sing wis kondang ing babagan gambar sesawangan alam. Dene anggone tilar donya ing sasi September taun 1905 ing New York. Nalika ngadepi ajale, pelukis mau gregeten banget marang nasibe, merga ora entuk kalodhangan meneh kanggo ngerampungake gambare sing paling pungkasan kang lagi digarap. Dina matine Gifford kuwi yo pas ing dina rikala Frederick Thompson enggal-enggal nutup tokone arep blanja piranti-piranti gambar iku.
Saudagar kang wiwitan nemokake gambare karyane Thomson mau tumuli nyebarake kabar kang aneh-anehi kasebut. Mula enggal wae keluarga Thomson ditekani sakehing saudagar-saudagar barang seni, kritikus-kritikus, lan mahasiswa-mahasiswa sing kepingin nyipati dhewe gambar-gambar iku. Bareng salah sijine gambar karyane Gifford dijejer karo gambar karyane Thomson, para ahli bisa mesthekake yen gambar loro-lorone kuwi asil karyane tangane wong siji. Marang kabeh wong sing nakoni, Thomson sing nalika kuwi wis meh ambruk sarafe tansah menehi wangsulan sing padha. Aku dhewe sing gambar, sarta kaya-kaya ana wong sing nuntun tanganku. Aku mau ngerti cara kepriye aku kudu nggambar. Sawise iku muncul sawijining ahli kang spesial, Dr. J.H. Hislop, sawijining tokoh kang wis kondang ing babagan parapsikologi. Hislop ngamat-ngamati Thomson yen pinuju nggambar. Sabanjure dheweke wis bisa mesthekake yen wong kasebut dituntun dening tenaga kang ana ing jabaning awake. Sawijining kekuatan sing meksa dheweke supaya nggambar lan nggambar terus, yaiku gambar-gambar sing mung bisa diasilake dening Gifford sing wis mati iku. Thomson dhewe wis rumangsa tumekaning pinggiring jurang keruntuhan jiwane. Dheweke wis yakin yen wis gendeng. Nadyan mengkono, dheweke ora bisa leren anggone nggambar. Saben dina kekuatan kang ora bisa dilawan kuwi meksa dheweke supaya nggambar meneh. Wusana Hislop netepake arep nekani rondone Gifford. Gambarane kawitan Thomson digawa pisan dening Hislop. Nyonya Gifford ngajak Hislop mlebu studione gambar suwargi bojone. Ing kono sakabeh barang isih tetep kaya nalika seniman kuwi mati. Ing tembok-tembok gumantung sketsa-sketsa, lan ing tengah studio ana jagrak sing dikrudungi mori ireng. Ya iki gambari sing paling pungkasan, sing durung nganti rampung, ujare Nyonya Gifford. Nyonya Gifford tumuli nyingkirake mori ireng kuwi lan gambar sing durung rampung kuwi nganti tumekaning perangan-perangan sing paling cilik cocok banget karo gambar sing digawa Hislop iku. Gambar ana ing jagrak kuwi durung rampung. Dene sing wis digambar Thomson wis rampung. Kamangka ora ana wong meneh kajaba pelukis Gifford dhewe sing nalika iku bisa meruhi gambar sing durung rampung ana ing jagrak kuwi. Hislop isih tetep yakin yen lelakone Thomson iki bisa dienggo conto kang paling nyata ngenani menungso kang isih urip pancen bisa dipanjingi roh menungso sing wis mati. Laporan ngenani lelakon iki wis ndadekake Dr. Hislop tambah misuwur meneh. Kosok baline kanggone Frederick L. Thomson, pungkasane malah nandhang lelakon kang nrenyohake. Let sawetara dina merga atine tansah ruwet lan bingung banget, Thomson bunuh diri. Dheweke ninggal sawijining gambar sing durung rampung lan bakal tetep dadi gambar sing durung rampung.
Jodhal, mekaten waosan saking cariyos basa Jawi. Mugi ndadosaken panglipuraning penggalih. Cekap semanten kula nyuwun pamit. Matur nuwun.